Pak, sampean arep ngendi, Pak? Kok necis ngono? Aku arep metu lho, Bu. Sik tuku rokokku entek iki mangke. Yo. Sampai iso tuku rokok, Pak. Lah aku lho pengen listrik arep tuku ra iso, Pak. Lah lipstikmu apa entek? Entek, Pak. Lipstikku iki pirang-pirang dina aku ki serangku lipstik lho, Pak. Lah piro lar perlune nggo tuku lipstik piro? Ya paling regane piro, Pak? 50.000 paling, Pak. Lah nek kur 50.000 enak lho punya. Mosok ya kur perlu lipstik tok to sampean niku. Kaya perlu liyane. Aku mang pengin delok juga hand bodymu ya entek. Terus iku apa iku sing nggo anu blonyo-blonyo rai ku ya entek. Tak deloki wis karo saiki. Nah, 500. Go tuku kosmetik kono. Apa Skincare lah bahasane. apa sampean ngomong tadi blonyo-blonyo? Heeh, blonyo-blonyo rai. Emang minyak zaitun pakai blonyo-blonyo? Lah apa jenenge aku kira mudeng juga kok. Nek iki ki ya cukup nek grup tuku lipstik karo hand body. Nah, cukup ya. Nek sing ge blonyo-blonyo iki mung buah nek minyak zaitun entuk, Pak. Wisnya tak tambah 300. Nggo tuku secincere. Nggo tambah-tambah kuwi aku 200 wae. Kanggo anu mang ki mar tuku rokok ora sida malah mbok jaluk duwite iki mau tak wene kowe kuwi. Ya wis kono, nggo blonjo tuku kono. Jare ra lipstik barang. Ajak anak-anakmu ono jalan. Lah iki baru bener iki entuk skincare, entuk foundation. Lah yo mang kayak blonyo-blonyo yo kok entuk iki yo balsem, Pak. Nah, kan ya cukup iki yo tak cukup neleh yo golek-golek merek-merek sing standaritas lah, Pak. Suwun yo, Pak yo.